Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Wonten pangarsanipun sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan samudayanipun linangkung dumateng para iyai sepuh ingkang wonten dusun Wonosobo, Desa Plubangan, Kecamatan Selomerto, Kabupaten Wonosobo ingkang tansah dalem takzimi saha ingkang tansah dalem cadhong kaberkahanipun ilmu. Dumateng sedaya para sedulur ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem takzimi. Dumateng sedaya para sedulur ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Nawanuswantara. Ugi salam pitepangan saking komunitas Santri Beling 09 ingkang sentripun wonten Desa Gumbelwetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Ugi dumateng sedulur para pecinta alam ingkang tansah kawula tresnani, sedulur sarkup saha komunitas Turki ingkang tansah dalem tresnani. Muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah ing siang punika dalem saking Desa Gumbelwetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara sampun dumugi wonten makamipun Ki Ageng Wonosobo wonten dusun Wonosobo, Desa Plubangan, Kecamatan Selomerto, Kabupaten Wonosobo. Alhamdulillah sampun dumugi panggenan menika. Saperlu silaturahmi wonten sedulur ingkang wonten dusun desa daerah mriki lan ugi katerasaken ziarah kubur wonten makamipun Ki Ageng Wonosobo. Ugi sakmangke wonten video litunipun ziarah kubur wonten Nyai Ageng Wonosobo, ugi dumateng Raden Roro Ayu Nawangsih ugi. Kesempatan ingkang sae monggo kita kaginakaken lan nyempataken ugi kagem ziarah kubur. Saperlu nyadong kaberkahan saking para yai sepuh wonten dusun desa kecamatan mriki, wonten ingkang bubak lan mbawrasa wonten dusun desa kecamatan mriki, lan sedaya para yang luhur mambana wa fataha hadzal qaryah. Menika mawon ingkang dalem aturaken, mbok menawi wonten ingkang kirang sae, kirang sopan, kirang adab, kirang trapsila, kirang anggawuh, kirang sopa sita saha kirang lujuprana dumateng samudayanipun nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Gerak langkah dalam pembuktian nggih menika kasunyatan wonten lelampah. Ora kudu padang sing penting murup bismillah khidmah lil barokah. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sampun dumugi makam Ki Ageng Wonosobo.
Niko Dusun Wanu Saba, Desa Pelubangan, Kecamatan Silomerto, Kabupaten Wonosobo. Panggonan niko luar biasa. Menika makamipun Ki Ageng Wonosobo. Monggo sami latihan hub ziarah maring para alim ulama. Ridunipun namung ampun supe ziarah maring Rama Biyung, ziarah maring Simbah, ziarah maring Buyut, ziarah maring Cangga. Syukur ketemu Cangga, ziarah maring kiai desa, kiai dusun, kiai kecamatan, kiai kabupaten, lasak mangke waget ziarah wonten makam lintunipun. Barokah nganggo yakin. Ziarah niku ngilingke anane urip saing Gusti Allah, mangke pejah nggih kundur wangsul dumateng Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bablangkon saniki sampun di Wonosobo sowan wonten makamipun Ki Ageng Wonosobo. Salam dumateng sepuh kini sepuh haji sepuh kasuwan samudyaipun ingkang tansah kawula hormati, sedaya para pecinta peziarah kubur ingkang tansah kawula hormati, sedaya para ingkang anggadhi majlis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati, sedaya para ingkang anggadhi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati. Salam takzim saking majlis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantoro, ugi salam pitepangan saking komunitas santri Beling 09 Gumulung Wetan Sukan Banjarnegara. Wonten mriki dalem namung nyadong barokah dumateng beliau Ki Ageng Wonosobo. Mugia kanthi pisoran dalem waget membarokai dumateng pribadi dalem, dumateng garwa, dumateng putra, dumateng jamaah, dumateng sedaya sedulur tuwa sedulur nom ingkang caket utawi ingkang tebih dumateng kawula. Intinipun latihan hub seneng ziarah kubur, insyaallah barokah. Al mautu babun wa kullu man dahilu, al mautu kaksun wa kullu man syaribu. Wontene urip nggih sami pangeran, mangke pejah putra wangsul dumateng pangeran. Mila monggo sareng seneng ziarah kubur, intinipun ngilingke dumateng pati. Saderenge kula njenengan sami dikurangi kenikmatan saing Gusti Allah, kasih sehat badan jasmani rohani, monggo kaginakaken. Mbok menawi panjenengan kaleres sowan tindak wonten daerah Wonosobo, monggo kalodhangaken wekdal sowan wonten Ki Ageng Wonosobo ingkang wonten wingking makom niki nggih wonten makamipun Nyi Ageng Wonosobo beserta makam-makam kesepuhan yang lain. Salam pasduluran, salam saking majlis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantoro, salam saking komunitas santri Beling Center Gumulung Wetan Susukan Banjarnegara. Salam semangat, fakta, nyata, realita. Orang ana urip tanpa sandungan, orang ana masalah tanpa pungkasan, tandang kudu nyawa, ngajak tanpa perintah, ngelarang tanpa nyegah. Ora kudu padang sing penting nurut. Wanjidan. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Menika badhe mandhap pindah wonten mbok menawi wonten wektu badhe sowan makom Ki Ageng Makukuwan wonten Kedu Temanggung. Man zaro aliman faqad zarani, faman zarani wajabat lahu syafaati.